warahmatullahi wabarakatuh. Kita ndugi kelompok itu kajenge macaaken tembang macapat. Saderengipun perkenalaken nami kula Anandaran Arozi absen 7. Kula Alexander Immanuel Eskova absen 4. Kula Muhammad Abimah absen 23. Saderengipun macaaken tembang macapat, kita badhe njelasaken jenis tembang macapat, yaitu tembang megatro lan sifat tembang megatro lan kandungan saka tembang megatro. Penjelasan jenis tembang. Tembang sing dipilih inggih menika tembang megatro. Megatro yaiku salah siji tembang macapat. Tembung megatro asale saka tembung megat sing artine pisah lan ro sing artine jiwa. Tegese pisahe ro saka badan. Biasane nggambangake nasihat urip, kawicaksanaan lan pungkasaning urip manungsa. Sifat tembang megatro: sedih lan hikmah, isine pitutur utawa nasihat nuntun menungsa supaya urip kanthi becik, nggambarake kawicaksanaan lan perenungan urip. Kandungan tembang. Tembung iki ngandhut piwulung menawa jaman kang angel kala bendu bakal tiwati lan diganti jaman kang luwih becik kala suba. Ing jaman kuwi rakyat urip tentrem, cukup sandang lan pangan, serta pangarep-arep bisa kawujud. Mula menungsa kudu tansah sabar lan optimis ngadepi urip. Iku lagi sirep jaman kala bendu, kala suba kang gumanti, wong cilik bisa gumuyu, nora kurang sandang bukti, sedaya ning kabeh